Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun injih tansah ugi kalon nuwun. Sih tentrem rahayu ngerso dalam gusti kang murbeng dumati. Tansah ugi kajiwo kasari rocah yaning poro lenggah. Ing usodo penokang pantes datuh huring buti. Titi wanci putrat mojo ingkang badhe arso kapanggihan. Dere aki lumampai ngadat widi widono kang sinengker. Upacara panggih kang meti budaya kang adilukung wini sudo nak mas pinanganten sarimbit. Kusumaning ayu ima listriani. Putri king panepun bopo ngatawi dala ibu kanah ono ing tlatah dusun Pungging. Desa Pungging, Kecamatan Pungging, Kabupaten Mojokerto. Ingkang ugi mangke kadhaup marang kang putra Bagus Muhammad Muslik, putra kang panepun bapa Sarmin dalah ibu Suparni. Maneka kelawan warnaning adicara mangke kasgone ing kadang kula juru kameramen so fotografer SCD. Fotografer kang dipun dirake marang panepun kang Mas Farid. Kasget ing panepun ibu juru prantitis toko busono. Lili make up wedding organis secanggu jetis Mojokerto. Pradong kukulemong satra modatio panoto ati corong aturake sungkem lan bekti gunging panuntan pepindan. Sumunggu tansah sami manungku pujo. Pilih pujo hastolan puji hastuti pono ing pamawas lepdo ing pitutur. Katon katingal wis dumugi wahyaning mangsa kala. Kodrat sangka panguwasaning Gusti. Nalika semana ana titahing Gusti kang asipat jalu tanapi. Wanita kang sumedya hanetepi jejering gesang manci ana ing alamadya ila-ila ujaring para kina ingkang dahat pinundi pundi. Kathah ingkang sarwa kasta ana sawung seta mana. Sawung kang minangka jago seta putih mono alas wagingan awujud tumbak. Tinepih no marang beboyo balak lan bilahi. Jondang kembar mayang uwos katingal ana bubak kawak. Samudayan ingkang tansah kasta keluarga kenging panipun bapa Sarmin dalah putra Bagus Muhammad Muslik. Katampi marang sulih saleraning bapa ngatawi dalah ibu kanah. Samudayaning tansah ugi sangsaya dangu katingal sangsaya cetha. Sangsaya dangu katingal sangsaya mangalela. Ku menyar katon ana teja mawa prabu. Tugu punika tejane nak mas pinanganten putri tansah ngabiyantara. Sigra sangka sasana wisma paleman. Kang kekalih para manggala tansah saweg ngaturake tukar kembar mayang dadi pratandha lan pralambang tukar sekatrian sekesangipun amas pinanganten sarimbit sineksenan jagat raya saisine micil sangka janur kuning kang malengkung sineksenan marang samudayaning para pepunden para pangamban pangambating praja kang minangka dadya satri yaning negari. Dungkap katingal cekap paripurna. Para pagrayu lan pager Bagus jumeneng ana ing sisih kiwanipun pregol ngajeng daya tayang nak mas pinanganten. Ingkang ugi badhe sarwa hambalang gantalan. Ya punapa to sarta werdine gantalan ingkang tansah ngangge balangan awujud godhong seru salembar kang dilinting.
tansah katenan benang lawi awarni seto suruh yang diteleng lumah lan kurupi bedo anang irasane bodoh tegese. Senajan to sawiji jejeri priyo, kang sawiji jejeri wanita wis tumangkep dan dio jatuh kramane kakang. Kanti bungah lan kebak kan, wonten ing sasana pawiwahan agung, tlatah pungking mojo kentotan sabin ayungan rahayu, widodo kalis ing rubito. Pumbung lan kebak katristani kakang marang siram, kusumaning ayu tansah lenggah wonten ing sakcelangi bongkor kencono, minung kawadai kembang triwarno. Ono tigan tansah tinapak sakolo piar, tigan kaidak pecah sak naliko. Pecah kona lari hangin kesang pebrayan mangkitan sah diatri daning gusti pangwasaning jagat. Kalau singa kena dicoro, wiji tadi. Pektining urip ono ing alam pebrayan kusumaning ayu, tansah wiji tadi ono ing sukini pun garwo. Garwo kang tadyo sigalaning jiwo menggahipun putra bagus nalikaning. Kusumaning ayu tansah wiji dadi ana ing sugenipun putra mojo. Bumbung lan kebak katresnane kakang marang sliramu adikku ayu sliramu tansah tangkap tak junjung derajate ayu urip sarwa kang bebarengan marang kang paripurno sarwa jumenang jajar kang sumanding. Jajar kang sumanding kadiraja kelawan permaisuri katingal wanita kang utama Ima Listriani bilih kang putra Pandhi pinaringan unjukan tirta wening sangka kendi pratala samu barang kang arsa linambar pernaning penggalih supaya tinemu hayu tansah ngayomi ugi dipun wastani tirta perwita sariya banyu panguripan wong urip ana ing alam dunya tansah ilinga sapa sing gawe lan sapa sing nguripi kang ngukir jiwa kelawan raganing ira pangeran kang katon rama dalah ibu tungkap katingal cekap paripurna kang putra Pandhi siniki marang sindur enget nalikaning semana mengkono menggahipun ibu kanah enget nalikaning semana ibu tansah woh condro dosoari romo tansah gulo wentah ihastuti pono ing pamawas lebdo ing pitutur mirogo mengku prabo tansah amrabawani kang mriksani nguti mulyo lahir kelawan batin tansah eling waspadane bekti mring prasojaya widodo manggih yuwana sari kang pindho narpati prawerdemudaya sumunar lir dewa kelawan dewi koki kakilan ini paminto kapranan kalbu amrih bisa sembodo ing akhiripun manggih swarganipun Gusti kang akar ya luka ramane kang dadi pepujaning atining ibu panjenengan tansah ndatur nimbang putra sakloronku yabot ngendi sangka pangrasaku bupadha bobot timbange syukur yen kaya mangkun senajan to sawijining putra mantu awit ayu padha digula wentah kaya anake dhewe katanem jero lenggah anggenipun ras nganti kamardikan ana ing dento aji kursi gading dampar kencana kanthi pangucap bismillahirrahmanirrahim ananggir tak lenggahke sliramu ana ing papan kang mulya besok panujune wong tuwa mulya lahir kelawan batin murid sarwa sak madya ana ing alam dunya ya kalau jika kena dicoro kacar kucur tawi tompo bondo koyo pinangan tengkakung tansah badhe jumeneng sak utawis
ngasto kloso bongko kacampur beras ketan soho arto rece utawi badhe ugi kastake ana ing pangkonipun ingkang rai ana pasemon wis keporo nyoto bilih kacar kucur kaya kaya sedulur katon ana kembang-kembang ploso yen awan kaya wong liya anang yen bengi tunggal sak kloso ana kembang-kembang jambe yen awan kaya wong siji anang yen bengi padha-padha karepe kasuntak ana ing pangkonipun ingkang rai pilih adicara kacar kucur minangka dadya pratandha lan pralambang pinanganten kakung tansah nggadahi tanggel jawab mengkono uga mangke pinanganten putri saged toha nyekap-nyekapake bondo kaya ingkang sampun tinampi sangka garwa badhe sunaturake marang panipun ibu kanah dalah bapa ngatawi lumadi lan rinambaran tumuju ing sasana pakajangan memuji hepalilah Rama sowan kula panjenengan tampi amargi garwa kala ingkang sampun paring sago sandang lan pangan bekti marang panjenengan Rama ibu punika bondo kaya sangka garwa kula sunaturake marang muju ana ing sasana pawiwahan agung angasta daharan sekul walimah sawujuan tirta wening ana ing kendi pratala lenggah ana ing sandhaping putra atmaja njih pinanganten kakung miwah putri katingal adut kelawan rundut jangkep sepasang kang tansah angasta daharan sawujuan tirta tegan klopo muda taruna ketawang puspa warna pelek slendro dereake adicara krobongan kang putra saweg ngaturake dahar kang sesarengan manunggalo cipta rasa setya lan tresna lahir tumusing batin lir ilir tandure wis semilir tak ijo royo-royo tak senggu penganten anyar pumpung lan kepak katresnane kakang marang siramu adikku Ima Listriani daatur listriamu dahar sarwa kang sesarengan manunggal cipta rasa setya lan tresnane kakang marang siramu uga lahir tumusing batin kalajengaken kang putra sarwa ngaturake unjukan tirta tekan klopo muda taruna samubarang kang arsa linambaran wernaning penggalih supaya tansah tinemu ayu tansah ugi hangayomi paripurna para manggala tansah mandhap saka sasana pawiwahan kani saweg hang lulus wagingan ana ing raganipun garwa kinasih amargi sekedhap maling kang badhe sowang-sowang ana ing sandhaping pepadha saprunyun idi lan pangestu ngaturake raos bungah lan kebah katresnan kula cih Rama ibu sepindha nyun kuning samudra pangaksami angka kalih nyuniti lan pangestune enget nalikaning semana Rama panjenengan ingkang sampun kula wentah kula awit kula sampun dewasa Ima Listriani paring asma badhe mangayu kesang marang putra bagus mokamat muslik paring asma nyuwun itilan pangestunipun inggih ibu tak tompo opo kang dadi panyungkem ira sing kaya mangkono bungah
kelawan kebak katresnaning romo ibu marang siram anangin putraku saklon pokang dadi pangandikan iro sing kaya mangkun romo ibu mung iso nyadong marang Gusti kang moho suci tak sebadani ya wis tak pangestoni dadu sowan kula nyuwun itilan pangestunin cing ibu kula tansah enget nalikaning semono ibu ingkang sampun woh condro dosari poso salepeting sangang sasi 10 dino ya tak tompong yuk siramu tak pangestoni ojo nganti tukar kelawan padu setio kelawan trisno marang sisianmu yonde titip marang adimu ya Muhammad Mesri ono daging sak tempel ngeragani pun garwamu ojo nganti uwal songkok katrisnanmu yonde uripo sarwo sak madio ojo nganti neko-neko anda pasor marang sepulan bini sepuk dungkap katingal cekap pari purno rantaman ati coro panggih wini sudo tentu aji kursi gading dampar kencono wakingane kang sampun kalolos tansah sun bangsulake malih fotografer multimedia sopanipun ibu juru pratitis Toto Busono Lili make up wedding organisir Canggu Jetis Mojokerto pradonga kula mung sadherma dadya panata adicara ngaturake sungkem lan bekti kuning panuwun tanpa pepindhan kirang prayugi anggen kala ngaturake kirata basa nyuwun kuning samudra pangarsani kalajengaken candhaipun bilih kang sabda tama pakai gaya bebas satu, gaya bebas satu, dua, gaya bebas tiga.